Allah ngendika al mukminu mir'atul mukmin. Orang lain itu minangka pengilon, kaca. Jadi kalau ada orang lain sukses, kok iso ngono ya piye carane? Ngaten ta Bu? Kok aku kurang nggon kene ya? Aku dandani awakku dhewe ngaten ta Bu ben iso kaya kancane sing wis dadi. Paminipun ngaten. Kae kok iso ikhlas piye carane? Aku kok durung iso. Ngaten ta sing didandani awake dhewe. Insyaallah kanthi mekaten kita jadi makin lama itu makin menjadi pribadi yang lebih baik. Karena bukan menyalahkan atau iri dengan orang lain, tapi semua dijadikan pelajaran untuk dirinya sendiri. Jadi istilahnya pun kalau ada kebaikan dimanapun, niku terus dipendret, dilebokke tenggone dhewe. Jadi suwe-suwe niku ora awake dhewe kebak dengan kebaikan, soalnya nggak ono kebaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bapak Ibu, rasakan ngaturaken dawuhipun junjungan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun dumugi nomor yang 11 ya, bab pergaulan, bab nomor 50 sekawan. Nomor gang 11 halaman 218. Nomor gang 11 Inna ahabbal amal ilallah ta'ala ba'dal faraid idkhalus surur alal muslim. Nika dipun riwayataken dening At-Tabrani. Amal perbuatan yang paling disukai Allah sesudah yang fardu, yang wajib, ialah memasukkan kesenangan ke hati seorang muslim. Tegesipun menapa menika Bu? Amal perbuatan yang paling disukai Allah sesudah yang fardu, yang wajib, ialah memasukkan kesenangan ke dalam hati seorang muslim, nyenengke kancane, menyenangkan hati temannya. Nah itu termasuk amal yang paling disukai, nyenengke hatine kancane. Carane nyenengke pripun Bu? Carane nyenengke hati kancane banyak cara nggih Bu. Gitu, nek kancane kangelan ditulungi, nyenengke. Nek ketemu salam, guyu, mboten pecucu. Gitu Bu. Ada hal-hal yang sederhana yang bisa menyenangkan saudaranya. Nek ora iso nulungi nggih mboten ngurusui, nggih pun nyenengke ta Bu. Kan nonton sing wis ora ngewangi malah ngurusui. Tidak menyenangkan hati sahabatnya. Jadi di antara amal ingkang dipun yang paling disukai oleh Allah itu menyenangkan hati seorang muslim saudaranya. Ini caranipun saged berni-berni dengan wajah yang tersenyum, dengan bantuan, saran, pikiran, berni-berni yang bisa kita lakukan untuk menyenangkan hati saudara kita. Ngewangi. Apalagi ketika yang bersangkutan sedang memerlukan. Wah, niku nek ditulungi mesti
seneng banget nggih, wangel tenan dilalae kok ya ditulungi. Nggih. Kalau wingi nyuwun pangapunten kula nyuwun pamit. Jumat kalau wingi nembe anu Bu, nembe dados kakek siaga. Mboten namung ibu siaga nggih, suami siaga niki dados kakek siaga nggih. Bar ditambahi putu kita buka monggo le ngentosipun dangu. Anak kula sing nomor 2 niku pun 10 tahun dereng diparingi. Alhamdulillah kalau wingi sampun dipun paringi. Nggih seneng-senenge nggih Bu diparingi momongan. Alhamdulillah. Ning bahasan pun diparingi karena kula asring matur ujian itu ada yang menyenangkan, ada yang menyedihkan, yang menyulitkan. Nah, pun bar diparingi momongan ngoten niku agek umure karo tengah sasi dilalah tangane kalih sikile niku rada abot, rada angel digerakkan. Nah, kita menduga wah sajae stroke boyo ngoten nggih Bu. Karena biasanya yang ada gangguan motorik itu kan hubunganipun kalian otak, wah stroke boyo. Lajeng pun presaken datang PKU. Bahasan pun dipresake ditambani mboten mari-mari, akhiripun menapa Bu? Di CT scan dipun potrek kepalanipun. Ternyata di dalam kepalanya itu ada bal tenis kalih bakso. Ada tumor yang besarnya itu seperti bakso kalih bal tenis. Jadi gede banget nih kok Bu. Ya Allah, lagi kaget ta Bu? Kaget. Ajeng dipun dawuhaken kalian dokteripun pun dirujuk wonten Sarjito, ajeng dipun operasi kepala. Karena di dalam tengkoraknya Bu, balipun wonten dalam tengkorak. Ternyata yang namanya operasi kepala niku digundul, bar digundul terus digambar sing ajeng dibolongi sing gen putih dibolongi digambar, bahasan pun digambar terus pojok-pojoke niku dibur, bar dibur terus digraji. Ya Allah Bu, sing jenenge operasi otak niku ngoten niku dibolong, dibur, digraji, makin terus dicopot batroke ini lho Bu, batroke dicopot, nah baru diambil tumornya itu. Nah, alhamdulillah meskipun besar tumoripun jinak, terus saged dipun pendet, lajeng dipun tutup malih, pun dibalekke malih. Nek cara awake dhewe gampangane terus diklip. Nah, kita dipen kaya diklip nggih Pak, dipen terus dijahit lagi kulitnya. Ini alhamdulillah. Nah, sing jenenge menyenangkan hati saudaranya niku lho Bu. Sing jenenge seduluran kekancan niku lho Bu, Masya Allah. Teng Sarjito niku rak biasane nek ajeng operasi antri nggih Bu. Nunggu urutan. Nah niku Senin mlebu diperiksa, terus Selasa nggih diperiksa, Rebo langsung dioperasi. Soalnya saya ngoperasi kancane lah dine dokter Irsan. Ada ibu dokter Irsan, ada ibu dokter Komar PKO, kanca dhewe. Terus Rebo wae ngaten, ya, alhamdulillah. Badhe pados kamar biasanipun aja penuh, Sarjito kebah. Adilalah kaya kanca, wis tak goleke Mas, wis ana. Alhamdulillah, pun sedaya menika menyenangkan hati saudaranya yang sedang memerlukan bantuan gitu Bu. Malam itu sebelum operasi dipun paringi presa kalian perawatipun, mohon disiapkan 15 kantong donor untuk persiapan operasi besok. Semula dibilang 5.
Ibunya, Bu. Ibunya mboten bayaipun, ibunipun ingkang dipun operasi menawa ibunipun, mboten bayaipun. Ibunipun. Lah kula matur wae gek seneng-senenge momong gitu, gek seneng-senenge momong bayi. Nah niku sing angel ibunipun ingkang pun operasi ibunipun. Ibunipun. Niku sing paling angel le ngandani gitu, Bu. Le arep ngandani bahasan pun CT scan. Menika ora lajeng kedadian diparingi perisa tebu bocah sing ajeng dioperasi bahwa ternyata bukan stroke, bukan yang lain-lain, tapi ada tumor di kepala yang harus dioperasi. Malam itu sudah diketahui. Anaknya, anak kula le telepon pripun nggih Gong le arep ngandani lagi akeh seneng-senenge ngomong ibu wong 10 tahun ora diparingi. Kayak seneng-senenge ngomong kok langsung ada situasi yang seperti itu. Sing lanang ya arep ngomongi nggih, arep ngandani angel nggih Bu. Piye wis sesuk wae lek ngabari. Kula ngaten sesuk wae. Nah, akhiripun bejang nembe pun kabari kalau memang kondisinya seperti itu, diperlihatkan hasil fotonya. Nah kebetulan karena dua-duanya orang kesehatan dan sepaham dengan situasinya, lajeng yang mengharukan itu begini, sing tuwon mulai mikir mas piye kok nek bocahe sok terus budi ngaten nggih Bu. Bahasa dikandani niku malah alhamdulillah segera diketahui dan segera ada tindakan, mboten napa-napa, kula ikhlas, kula manut ajeng dioperasi. Wah, malah yo sing nangis sing tuwa gitu Bu. Awone le bayangke arep ngandani piye, ambasan dikandani niku malah le nampa kanthi ikhlas lila legawaning mana pun. Nah, tapi ternyata Ibu dengan sikap yang ikhlas, dengan sabar bisa menerima, itu hasilnya luar biasa Bu. Pagi dioperasi, dalu niku pun sadar. Pun iso pawan pangandikan, pun iso gojek. Padahal operasi kepala, ya Allah. Nah, kalau mau kula matur, malam bayangkan gitu, malam-malam kon golek darah B15, itu golek teng pundi, teng PMI, mboten nonton. Akhirnya kan kita harus mencari ke teman-teman. Loh niku sing jenenge kanca. Pun kita share malam itu ke teman-teman, karena malam itu juga harus diambil di Sarjito. Ya Allah, gembruduk lho Bu. Teng Sarjito niku gembruduk niku sing jenenge menyenangkan hati. Wah, kula dhewe yo ternyuh nggih kanca-kanca. Yang dibutuhkan 15. Niku sing teko 30 punjul. Do antri niku do daftarke ajeng di pundut darahipun, dan sementara yang lain ya masih banyak. Pak Dokter Bima, RSIY gitu. Saya bawa 16 Pak kalau diperlukan. Saking Unisa kita wah sambut berni-berni konco-konco. Nah itu yang beberapa yang dari kota gede saja, dari tempat saya ada 20 lebih. Alhamdulillah. Kita seneng ya Bu, ditulungi ngaten menika remen ya Allah. Itu sampai PMI-nya yang di Sarjito itu nanya, ini semua untuk Mbak Angli namanya Mbak Angli. Ini semuanya untuk donor Mbak Angli nggih. Nggih. Terus letakon perawatnya ini. Niki serawunge pripun nek dadi iso gembruduk ngeten niki. Lha niku nek sing jenenge kekancan niku ora nggih gentenan ngoten nggih Bu. Nek awake dhewe senengane nyenengke wong liya, ngoten niku jebulane nek awake dhewe susah. Itu orang lain kok ya genti tetulung. Itu saya jadi yakin dawuhipun Allah wonten surat Ar-Rahman ayat suwidah, hal jazaul ihsan illal ihsan. Mboten nonton piwales kagem kesaenan menika kejawi kesaenan. Ora awake dhewe tumindak sae niku kok ya dilalah wong liya nggih gentenan nulungi ya kaya ora Kang Senan nggih Bu, malam-malam itu kita cuma WA kalau ada yang darahnya B mohon ngaten. Pun dateng jerudul itu tekan Sarjito, Masya Allah. Itu yang mudah-mudahan itu menjadi amal yang paling disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya menika
memasukkan kesenangan ke dalam hati seorang muslim, menyenangkan hati saudaranya ya dengan cara membantu, ya membantu apa yang bisa dibantu, bisa uang, bisa pikiran, bisa apa saja gitu, apa saja yang bisa menyenangkan hati orang lain. Ini kok nomor gangsal belas. Ingkang nomor 16. Barang siapa mengintip-ngintip rumah suatu kaum tanpa izin mereka yang punya rumah, maka sah bagi mereka untuk mencolok matanya. Bola niki lho. Napa mencolok matanya niku nek cara awake dhewe napa le ngarani? Nyulek nggih, Bu. Wah, niku oleh nyulek mripate. Soalnya niki ora ndak dapat izin kok senengane nginjen. Nah, mungkin secara wadak maksudipun mengintip niku nggih nginjen, gitu Bu, nginjen. Tapi kalau kita perpanjang lebih jauh, leh nginjen niku ora mboten mung kanggo mripat, gitu Bu. Kan nonton sing awake dhewe nyun pahapunten. Sok napa nek cah sakniki le ngarani kepo. Napa Pak kepo? Pengen tahu gue Bu, napa-napa pengen tahu. Ingin tahu apa yang ada di rumah orang lain. Nah, kalau tidak diizinkan oleh yang punya rumah, gitu Bu. Kadang-kadang awake dhewe niku pengene takon werna-werna. Itu kan sebetulnya juga ingin tahu padha kali nginjen niku Bu. Nginjen jeroane rumah orang lain. Nah, rumah itu nggih sak isine, ora mung kahanan apa yang terjadi di rumah itu. Saya memahaminya bisa jadi yang dimaksud juga ngaten. Nek awake dhewe sok kepo pengen ngerti lalu diteleseh, itu kadang-kadang yang diteleseh kan merasa terganggu nggih Bu. Nggih, kadang-kadang merasa terganggu. Senengane kepo ngeten iki. Kepo terhadap orang lain, kondisi orang lain. Kula nek pas haji ngeten iki pun alhamdulillah pun sami kondur nggih, mugi mabrur. Kula mesti kelingan simbah bakule gondrong teng pasar Kota Gede. Sameneh wekdal pasar Kota Gede panggenan kula mriku geger Bu. Gegeripun menapa? Simbah bakule gondrong bidal haji. Bakul godhong niku rak nggih mung dodol godhong jati, godhong pisang, godhong nggih bungkus niku lho Bu. Wah, le geger napa Bu? Iki simbah bakule gondrong kok munggah kaji. Pertanyaannya pasti selalu begini, sing ngajekke sapa? Ngoten ta Bu? Nah, banyak ibu-ibu di pasar itu kepo, pengen tahu. Lalu mereka rapat. Wah, musyawarah pasariah. Nah, niku musyawarah di pasar. Lalu karena semua penasaran Bu, semua penasaran. Iki simbah kok iso tindak kaji iki sing ngajekke sapa, sing bayari sapa. Nah, niku akhirnya diutuslah ibu yang paling landep. Gitu, diutuslah salah seorang peserta musyawarah itu yang dikenal paling berani kalau tanya. Nah, ketemu cah nom landep wani kendel, diutus mewakili ibu-ibu yang lain supados matur simbah nggenahke. Janjane melu seneng ngoten men tak pun rampung nggih Bu. Malah ngewangi napa ngoten cetha. Ah niki malah takon-takon. Genahke. Le genahke pripun, Mbah? Ini kata utusan itu tadi. Niki kok kabare panjenengan badhe bidal haji. Napa leres, Mbah? Heeh, dongake ya no. Nggih, Mbah. Mboten, Mbah, nyuwun ngapunten. Sing ngajekke sinten? Oh, niku ora pertanyaane pun mboten kepenak nggih. Mboten, Mbah, sing ngajekke sinten? Niku pertanyaannya yang orang-orang yang kepo itu kan gitu nggih Bu, pengen tahu segalanya. Nah, nggih sing bayari sinten-sinten nggih mboten napa-napa nggih Bu, sing penting
tekan gone penting kaji ikhlas pun insyaallah mabrur. Lan dadak ditakoni sing ngajekke sapa? Iki simbah kele jawab nggih kepenak. Ayo bayar dhewe. Ya bayar dhewe. Saestu Mbah, tenan. Tak kandhani no. Nah, itu simbah aja ngendika. Lek ku kepengin kaji wis kecil. Wis kecil aku iki kepengin kaji. Ning gandeng aku iki mung bakul gondrong. Aku nyisihke sithik-sithik. Le iso kelakon iki basan aku wis tuwa ngene iki. Ning alhamdulillah kelakon. Lah kowe kapan no? Pun mati gaya, Bu. Awong niku mung takon kok mboten arep. Ah nggih to, Bu. Ah niku mung takon tok karepe niku. Dan banyak orang itu kan hanya begitu to, Bu. Kepo pengen takon ning ora ngopo-ngopo. Tidak mengambil pelajaran, tidak kemudian ingin berbuat lebih baik, mboten ngoten nggih mung kepengin ngerti ngoten nggih Mbah, mung kepengin ngerti tapi tidak ada efek apa-apa bagi dirinya sendiri. Alhamdulillah simbah niki nggih wasis, lanjut kowe kapan no? Ngoten pun mboten wani takon malih, awak pancen belum niat kok Bu, belum niat apa-apa. Nah, niku lho Pak, kadang-kadang kita ini ada kecenderungan sok kepengin ngerteni. Wah, merno-merno menyangkut rumah tangga orang lain. Oke. Nggih wonten sebaliknya lho Bu. Wonten yang sebaliknya. Sebaliknya napa niku padha-padha ora apike. Nek sing siji kan sing ora ngerti kepo nggih pengen ngerti. Nek sing padha-padha mboten apike niku napa Pak? Ora ditakoni cerita. Kan wonten nggih piyantun itu yang kadang sing ngrungokke niku batin ora takon ngoten to nggih. Ning cerita. Anu masalah kula wingi keterke ibune mampir teng bank. Terus ketemu kanca. Ah niki termasuk sing golongan nomor kalih. Ora ditakoni cerita. Nggih. Ning gandeng ibune pun hafal. Ngerti ngoten niku terus malah ibune meneng bae ora ngetke, tetep nulis napa stroke napa silai formulir niku. Ah kan terus marani kula. Kanca niku marani kula mboten marani ibune wong ibune akeh nulis. Soale pun ngerti engko mesti arep diceritani werna-werna. Kula sing bagian ngrungokke. Alhamdulillah Mas. Anak kula pun saniki pun lulus S2 sing nomor 1, sing nomor 2 tenggontor pun muga-muga anu nggih ditungake. Nggih kula tungake niku sing nomor 3 pun anu. Kula sakniki pun teng mriko kula pun alhamdulillah biyen prihatin sakniki pun iso dadi PNS, iso dadi guru ngaji tekan pundi-pundi. Bahasan pun rampung le teng bank niku terus metu kula kalih ibune. Cerita apa Pak? Gong. Aku lagi ngerti pun pada ini ngerti ini. Jadi ini termasuk kalau yang satu tadi tidak ngerti pengen ngerti werna-werna, nek sing siji niki ora ditakoni cerita werna-werna. Terus sing diceritake awake dhewe, ampuhe keluargane dhewe. Nggih werna-werna nggih duwe kanca pepak niku wonten sing teng pasar kaya ngoten nika wonten sing padahal niku guru ngaji lho Bu. Guru ngaji kok senengane umuk niku pripun? Nggih anggere ketemu teng pundi mawon niku senengane nyeritake anu napa prestasinya, anak-anaknya, apa yang bisa dia lakukan, dia sekarang kerja di mana, habis ketemu siapa, ngoten pokoke sing aku niku diceritake kabeh. Lha padahal sing ngrungokke niku mboten takon Bu. Sing nyeritake niku lho nyeritake dawa banget padahal sing diceritani niku mboten takon. Nah itu ada juga kecenderungan yang seperti itu. Artinya apa Bapak Ibu? Nggih awake dhewe kudu papan nggih Bu. Kalau orang lain tidak ingin ditanya werna-werna nggih mboten sah takon. Gitu Bu. Mungkin ndak marake menyakiti hatinya. Karena yang kita ingin lakukan kan menyenangkan hatinya nggih Bu.
jangan menyakiti hatinya. Satu. Terus yang kedua juga jangan ekstrim yang satu lagi. Nek mboten ditakoni, kecuali kalau ditanya, putrane sing nomor 1 niku sakniki teng pundi? Wah, alhamdulillah sampun lulus. Nah, itu kan karena ditanya ya dijawab. Nek ora ditakoni kok njur cerita niku kan kesannya anu nggih Bu, pamer gitu Bu, kesannya pamer, kesannya umum. Itu juga tidak enak didengar. Nggih. Itu yang nomor 16. Kita terasakan yang nomor 17. Al mu'minu mir'atul mu'mini idza ra'a fihi aiban aslahahu. Menika dipun riwayataken dening Imam Bukhari. Tiang mukmin menika pengilon, cermin kagem mukmin sanesipun. Al mu'minu mir'atul mu'mini. Jadi seorang mukmin adalah cermin bagi mukmin lainnya. Ya, cermin, pengilon. Apabila melihat aib padanya, dia segera memperbaikinya. Nek ngilo, lalu kita melihat ada aib, lalu memperbaikinya. Yang memperbaiki sing ngilo napa pengilone? Nah, sing ngilo. Berarti ngaten Ibu, karena orang mukmin itu cermin bagi mukmin yang lain. Maka kalau kita melihat di situ ada kekurangan, kita lalu secara pribadi introspeksi, terus dandani awake dhewe, mboten dandani pengilone. Maka yang sering terjadi kan ngaten to Bu, melihat orang lain ada yang kurang, ngoten niku terus malah ngandani werna-werna sing dikandani wong liya, ning ora ngandani awake dhewe nggih Bu, mboten tidak berkaca, istilahipun ngaten ta Bu, tidak bercermin. Nggih, malah nyalahke wong liya. Nah, mestinya kalau kita melihat dari apa yang kita lihat di orang lain itu lalu kita merasa ada yang kurang, ya kita perbaiki. Yang diperbaiki nggih sing ngilo. Ampun pengilone sing didandani, wah iki ora apik, terus tukoke pengilon anyar. Nggih, rumangsane pengilone kok dadi kaya ngene. Niku kaya guyone wong lemu. Nek foto niku sok guyone tak ngeten ta Bu. Iso ra foto sing marake ketok kuru kan ngeten ta Bu. Ah nggih angel nek jenenge lemu ki difoto. Nggih tetep lemu. Nek kok nyalahke potreke ngoten iso. Nah, pengilon ya ngaten ta Bu, kalau kita berkaca kok ada yang tidak baik, ya kita perbaiki. Nek sing diperbaiki awake dhewe wonten mboten kok kacane, mboten cerminnya. Yo cermine tak jolke goleke cermin sing apik apa menawa yo mundhak apik mboten. Tapi kita berkaca, bercermin. Nah, maka kalau Rasulullah ngendika al mukminu mir'atul mukmin, tegesipun menapa Bu? Orang lain itu minangka pengilon, kaca. Jadi kalau ada orang lain sukses, kok iso ngono ya piye carane? Ngaten ta Bu? Kok aku kurang nggon kene ya? Aku dandani awakku dhewe ngaten ta Bu, ben iso kaya kancane sing wis dadi. Paminipun ngaten. Kae kok iso ikhlas piye carane? Aku kok durung iso. Ngaten to sing didandani awake dhewe. Insyaallah kanthi mekaten kita jadi makin lama itu makin menjadi pribadi yang lebih baik. Karena bukan menyalahkan atau iri dengan orang lain, tapi semua dijadikan pelajaran untuk dirinya sendiri. Jadi istilahipun menapa Bu, kalau ada kebaikan dimanapun niku terus dipendret, dilebokke tenggone dhewe. Jadi suwe-suwe niku ora awake dhewe kebak dengan kebaikan. Soalnya nggih ana kebaikan di tempat lain dipundhut, dilebokke. Delok teng mriku wonten pelajaran apik, dilebokke. Nah, itu menjadi pelajaran buat kita. Itu yang dimaksud sebagai cermin. Ya, orang mukmin cermin bagi mukmin yang lainnya. Gitu nek awake dhewe ngilo.
Nek le nganggo kudung ora bener kan mesti terus dibenerke to, Bu. Mboten mengilo oh ora bener terus meneng bae, mboten. Mesti terus dibenerke. Nah, maksudnya begitu. Kalau kita berkaca kepada orang lain kok kita merasa ada yang kurang pas, nggih ditandani, diampeke. Kaya ana wong kaya pinter banget. Apa-apa kok apal. Nah, lalu aku kok ora. Apa yang bisa kita perbaiki? Mungkin delok carane, piye carane le ngapalke. Oh nek cara kono le ngapalke ngeten ben cepet hafal. Mamunipun ngaten wah aku tak melu-melu. Selalu ada pelajaran ngaten to, Bu. Saya pengalaman kalau pas bimbing haji napa bimbing umroh ngoten niku lho, Bu. Kadang-kadang kita bercermin justru berkaca dari jamaah nggih, Bu. Kadang jamaah yang sederhana itu dari penginapan niku pun monro-monro pun nyiapke sedekah sing mangke ajeng di paring-paringke sing nyapu napa diparingke masakin sinten yang ditemui. Kadang-kadang pembimbingnya malah mboten nyiapke niku, Bu. Oke. Pembimbingnya ora sibuk bimbing kono kene nganti ora sempat nyiapke duit sing dienggo sedekah warna-warna nih. Tapi kadang-kadang jamaahnya malah pun nyiapke di pondok-pondok niku Bu akhire. Aku nek ndereke niku sok isin nih. Sekajeng mlaku bareng-bareng sedap Pak. Aku terus melayu mangke maringke napa. Weh lah kalah karo jamaah. Nah, tapi itu bukan kemudian napa nggih? Membela diri mboten, tapi kemudian itu menjadi pelajaran. Oh ya Allah, kalah aku karo jamaah sesuk tak siapke ngoten mawon gitu, Bu. Semua dari mana saja bisa kita ambil pelajaran gitu. Walaupun tahu dalu nerangke Isra Mi'raj gitu. Nerangke nek Isra Mi'raj niku ora mesti nerangke bab salat nggih, Bu. Karena hasilnya perintah sholat. Niku mesti awake dhewe le jamaah nggih, mumpung wong bar nerangke Isra Mi'raj. Wangsul saya kantor lewat mriki, Bu, lewat Yudanegara niku ora wonten Masjid Alit Yudanegara. Pas azan zuhur, Bu. Nek bengi bar mulang ngaji ra nggih isih mumpung esuk wonten adzan zuhur langsung mampir teng Masjid Yudanegara ngajeng ya, Bu. Begitu kula mampir ora mampir saka kantor nggih, Bu. Bulane sing teng ngriku sudah banyak bapak-bapak tukang beca niku pun rapi bersop-sop di depan. Kula niku maksir kalahipun napa, Bu? Aku menggok mergo krungu adzan. Ngoten ta, Bu? Lah niki tukang becak sak derenge adzan pun do siap-siap, dan kalau tukang becak pun nganggo baju koko ngoten ora mesti salin dhisik nggih, Bu. Oh waune kaosan nggih, Bu. Waune kaosan terus pun salin nganggo sarung, nganggo baju koko, pun salat sunat pun do bersop-sop. Kula niku astagfirullahaladzim kalah karo tukang becak. Mungkin tukang becake mboten iso ngaji nggih, Bu. Nek kon mulang ngaji mungkin mboten muni. Ning le nindakake niku lho boleh ngamalke. Weh, anggo luwih ampuh. Niki wong sing guru ngaji le menggo mergo adzan ya, Bu. Niku saderenge adzan kok pun toh. Ini menjadi cermin. Mboten kok terus ana tukang becak rak karo istirahat. Aku nang ngono rak mergo karo istirahat rolasan. Nah niku mergo alasan nggih, Bu. Tapi kalau kita melihat fakta seperti itu dan itu bisa menjadi cermin buat kita, pun yakin kita akan menjadi semakin baik. Lihat apa saja niku pelajarannya masuk. Lihat siapa saja. Mboten kepengin ngelek-elek, mboten kepengin bela awake dhewe, ning justru kepengin sinau. Jadi semua itu menjadi pelajaran, menjadi guru bagi kita, sehingga kita menjadi terus lebih baik insyaallah.
Nah, mila wonten menika seorang mukmin adalah cermin bagi mukmin lainnya. Apabila melihat aib padanya, dia segera memperbaikinya. Jadi upaya untuk secara pribadi memperbaiki diri itu sebetulnya yang lebih penting. Ingkang pungkasan nomor 18. Asadul amal salasa. Ada 3 perbuatan yang termasuk sangat baik. Ada yang sangat baik, yaitu 1. Zikrullah ta'ala ala kulli hal, memperbanyak zikir. Jadi dalam segala situasi, dalam segala kondisi, teras anggenipun zikir emut dumateng Allah. Zikrullah ta'ala ala kulli hal. Niku ingkang nomor setunggal. Lajeng wa insafun nas ba'dhum mim ba'din. Saling tawasau bil haq wa tawasau bis sabr, saling menyadarkan satu sama lain. Ngelingke nggih pune ana kancane sing lali, ngelingke. Saling menyadarkan. Makanya sikap batin kita juga harus terbuka. Nek onten kancane ngelingke, nah onten nggih ditampa. Wong namanya juga mengingatkan. Kadang wonten lho Bu, Bapak, begitu ada yang mengingatkan, terus jawab, nek orang ngerti masalahnya rasa melu-melu. Ngeten padahal kono ngelingke nggih Bu. Dielingke apik-apik niku le jawab ngoten niku Bu. Nek orang ngerti masalahnya rasa melu-melu, oh nggih siap kan biasanipun ngaten nggih Bu. Nggih siap. Nah ndak tahu, dianggap ndak tahu masalahnya, ndak usah ikut-ikut. Nah padahal kewajiban kita amal yang baik itu saling menyadarkan, saling mengingatkan. Nggih nek pas koncone lali dielingke. Nggih, dielingke. Ingkang nomor 3, menyantuni saudaranya yang memerlukan. Wa muwasatul ikhwan, nyekapaken kebetahanipun tiyang sanes. Niku telu niku nek diamalke ampun niku, itu termasuk amal yang sangat baik. 1, memperbanyak zikir. Nggih caranipun zikir merni-merni Bu. Saged merni-merni lah. Subhanallah gitu Bu, alhamdulillah, Allahu akbar, napa zikir. Dan termasuk zikir niku maca Quran. Gitu Bu, maca Quran, memperbanyak membaca Al-Qur'an. Kula sakniki duwe cara anyar, niku sederhana Bu. Kula ora kerep plesir ngiwonengen nggih Bu, kadang-kadang kita harus nyopir. Dalam perjalanan bisa nyetel Quran gitu Bu, atau niki cara anyar sing kula seneng sakniki napa Bu, awake dhewe ra mesti nggawa HP sakniki, HP-ne tur mesti wonten Qur'ane ta Bu. Pun karo nyopir HP-ne kaya ngarepan dibuka Qur'ane. Nek pas nyopir nggih mboten ndelok HP-ne, ning mangke anggere lampu merah mandreng. Ora nggih sauntara to Bu, wong ngenteni kono kene bangane ming nganteng nggih Bu. Salah satu cara zikirnya kalih murojaah beresani Qur'ane sing tenggen HP. Maune kula print ngoten kok ora praktis. Bulane praktise nggih mun niku wau deleke HP teng dashboard pun mangke anggere lampu merah buka. Nggih sak ayat 2 ayat lumayan ta Bu. Kena nggo murojaah. Nggo ngapalke. Ra kita tambah sak ayat 2 ayat. Kamangka kerep lunga. Nek kerep lunga ora mesti ketemu lampu merah gitu Bu. Bola bali. Niku mesti bola bali maca Quran. Pamnipun ngaten. Ya disesuaikan dengan kesibukan masing-masing. Nek pas selong ya wonten ta Bu, wah iki selong dilalah pasar agak rada sepi, kalih nunggoni bakule kalih ngaji. Pamnipun ngaten, memperbanyak zikir. Itu yang pertama. Yang kedua tadi saling menyadarkan.
Insafun nas ba'dhum mimbat, saling menasehati, saling mengingatkan. Itu yang dalam bahasa Al-Qur'an tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Nggih 4 papan. Nek memberitahu jangan di depan orang banyak, makanya tidak tersinggung. Kalau tanya, sebab kadang-kadang kan Bu, ada orang itu yang ngusil karepe ngandani ning nganggo pertanyaan, padahal pertanyaannya di depan orang banyak. Kan janjane sing disindir krasa ta Bu? Kayak mengarep nyindir aku dadak takon kaya ngono kae. Itu kan malah menyakitkan hati. Parani matur sing apik ngoten malah saya. Nggih Bu, saya punya saudara kiai di Banjarnegara, orangnya keras Bu. Nonton pejabat sing kleru, parani ngomahe Bu, kandhani. Ning karena ikhlas dan di rumah sing dikandhani niku malah seneng. Wah, matur nuwun Kiai pun mutaken. Ning jajal niku nek le ngacung tenggen jamaah bar pejabatnya pidato terus ngacung, itu ndak betul itu. Wah, mesti pejabatnya isin. Tapi kalau didatangi di rumah dielengke malah remen niku Bu, matur nuwun Kiai pun mutaken. Nyuwun bimbinganipun malah ngaten Bu. Padahal orangnya itu keras sekali. Tapi ya itu caranipun anggenipun amar ma'ruf nahi mungkar menika sae. Secara personal parani 4 mata matur kanthi sae. Nah, mudah-mudahan dengan begitu saling bisa memperbaiki diri. Nah, yang terakhir wa muasatul ihwan, menyantuni saudaranya yang memerlukan, tetulung. Nggih pun diniati bismillah awake dhewe pun diparingi rezeki, nggih syukurane dienggo ngewangi yang belum mendapatkan nikmat seperti yang kita terima. Ketiga, amal kebaikan yang dianggap sangat baik oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila mengatakan demikian, sampun jam itu. Nasrun minallah wa barakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.